Rempel-rempel. Ini garda di dua. Kayune apik. Bingung piye nek ya. Iki ora meter jeng. Wah, iki go, sing jogo. Kewan opo iki? Lah. Ada pirene? Kemuk bolo. Kali to.
Jare arep gantungi. Eh? Yo, nang ngcalno. Ah!
Ya. Kalem wae, Gus. Angler, sithik-sithik. Yo. Wah, sang dun sik. Cek malah nek kabel. Eh ngon sak apang kuwi lho dibuat. Yo. Ah.
Spirawi. Tak sediai. Ayo. Sorry Wevine bro. Iya wis kahanan kaya ngene. Mosok gak kena. Apa ne? Kena. Wevine kabelmu lho dot.